Iya. Parkir. Mas udah mas. Weh Mbak, aman nang kono nak tok nih. Oh iya. Ayo panas. Iki Mbak, Berapa mas? wes Mbak, kita bayar Mbak. Gratis aja sampean nih. Ada temenan mas. Ya Mbak, gratis kok. Terima kasih ya mas. Mbak. Mas mari. Ya Mbak, hati-hati di jalan. Iya mas, monggo. Siji, loro, telu, papat, lima. 1000 tambah 2000, 4000 tambah 1000, 5000 tambah 7000. Iya nih ngotok niki. Untuk mundur Mas, stop aja nih. Oh iya Mas, siap. Nah, wis. Lho ngale to we. Loh, lah aku ngetokne dhewe Mas, piye to iki? Lah we gak arep to, kelihatan kok ngene iki. Capek nangkemu engko. Oh, Aduh, gone 2000. lah piye ta ngetok-ngetokne dhewe? Ana di tukang parkir sama parkir we. Weh lho kok omonge capek nangkemu engko. Gone 2000. Walah. Nyoh, Lho kok pirang bayar. Enake jadi tukang parkir nyantai duit. Sundurne ora bos, awak gede sundurne. Kowe jadi tukang parkir aja lumuh-lumuh to. Ya aku tak bos. Raimu. Dadi lek lanang ngaleman. Lho ngale we, tapi nangkemu engko. Loh, aku lo ngetokno dhewe, kok mau tarik parkir to? Piye maksudmu? Kudune aku sing narik parkir. Lho, tangkeme liar janjarnoi. Wis gak seragamku to we. Macam-macam nak cep raimu engko. Loh, kowe wani. Kowe keceng lho kok nantang kowe lho kon. Lah kok terima kowe? Debul ak Joni. Loh, wani we. Wani to. Oh,